nom. Lah nggih. Aku karo mbahmu ki 3 sasi pisan. Mboten. Mboten saben dalem ngilangi-ilangke lho. 3 sasi pisan kuwi ra mesti oke. Iki apa to? Mau arep rene wis genah napa? Lah napa to, Mbah? Le do rondo lah ora tau. Oh. Nek kula saben bengi lah men aman. Mulane manut karo bojone. Dia kok ki. Lah kok iki mlaku kaya ngono ki lho. Anjay nek minak jingga ki siki le ora padha ngono nduk. Midak telek apa piye? Ora. Abahmu kaya mangan roti terus. Ngono gak kesuwen. Kowe, lanjutan. Iki awake dhewe ngayahi kewajiban meneh. Iya. Pancen ya sing jeneng kewajiban ku ya pancen kudu ditindakke ya semaksimal mungkin. Ya pancen bener ngono mbokmu. Alhamdulillah bengi iki awake dhewe sowan ana ing kene. Ana ing tlatah ngendi? Ana ing tlatah Dusun Pelasan RT 4 RW 04 RT 1 RW 04 Kelurahan Watu Gajah, Kapanewon Gedang Sari, Gunung Kidul. Wah ya, alhamdulillah. Yo sing bengi iki ora liya sing awake dhewe ditimbali ana ing kene. Ora liya ya mung bakal ngaturake kabeh sing wis lumadi ana ing kene. Ya, bengi iki dalam rangka apa, Makmu? Weh, bengi iki dalam rangka temu kangen ya kuwi PKPP kepanjangane paguyuban keluarga padukuan Pelasan WEE ya transformasi dari IKP ikatan keluarga Pelasan berdiri sejak 1986. Wah jan, wah ya wis suwe banget kuwi. Wah ya, awake dhewe rung lahir urung ana. Awake dhewe iki lahir ki agi wingi sore.
merak yo ngono. Ya iya. Kuwi wis suwe. Heeh. Kuwi iki sak umur-umurane Mas Sulis Bronjong kuwi kok ya. Nah iya. Iya. 86. Heeh. Iya. Kelurahan Watu Gajah, Gedang Sari, Gunung Kidul. Heeh. Wadah silaturahmi warga perantauan yang berbasis di Jabodetabek. Heeh. Ono beragam unit kerja PKPP. Antarane siji silaturahmi, ono arisan, terus ono bulanan. Heeh, silaturahmi bulanan ya kelebu arisan ngono-ngono kuwi. Heeh. Terus ono koperasi simpan pinjam. Heeh. Terus ono kegiatan sosial. Heeh. Iki mau ya wis diadani ya kuwi ya. Ana ling antarane ana santunan anak yatim ya. Terus ana forum sedekah untuk manula ya. Terus ana sedekah bahan pangan beras lan sak piturute ya. Terus uga kerukunan arisan ya. Heeh. Hooh. Ya awake dhewe ya mbeng iki disengkuyung dening penjerane ketua umum PKPP. Ya kuwi penjerane Bapak Suyati. Wah janestu luar biasa. Iya. Luar biasa tenan kok Pakmu. Ha iya. Awake dhewe transit nang daleme kono wah jan wis apa-apa ana. Iya. Arep maem apa wae wis kabeh wis dicepakke. Ingkung ki nek gur 5 wae punjul Pakmu. Iya. Iya. Ning adate ki ingkung ki siji gek nggowo akeh ngono. Ning iki mau ki saben wong ki dinae siji-siji. Ha iya. Yakin kowe menawi kengersaken tasih wonten menika mbok bilih ngaten menawi dereng dipun serang kalih kanca-kanca wiyaga menika. Oh iya. Mana kanca-kanca wiyaga iki nek angger wis nyedhak sing jeneng panganan wis mula lemu-lemu. Wah iya. Angger ning luar kota ngono ya sing didelok ming sate kambing cengkleng tongseng ngono kuwi lah ya. Ha iya, anggere engko sangu dhewe-dhewe makmu. Iya, ora masalah. Nganggo dite dhewe-dhewe ora apa-apa. Iya. Kalian kula ugi ngaturaken panuwun dumateng nggih menika panjenenganipun Bapak Lurah Watu Gajah. Panjenenganipun Bapak Haryanto SIP. Oh iya, kepanjangan SIP kuwi sip. Iya. Mbah aku ora tek omudeng. Iya, Wonje nggih menika wonten ingkang sampun nggih matur sembah nuwun iya wis tumbas kaos Mas Da Yusuf iya bengi iki kanca-kanca ya nggawa kaos makmu iya sing ngersakaken ingkang ngersakaken saged sambetan kalian rencang kru streaming papanipun wonten sandhik keneng mereka nika iya wonten ing mereka iya saged sambetan wonten ing mriku wonten Mas Kelowor, wonten Mas Andri, wonten Mas Ferry ingkang wonten ing mriku Puraja. Terus makmu iki amake dhewe mrene nggawa sinden cacah pira? Wis ora usah diitung. Wong nek aku ki nek ngene iki ora roh sindene pira. Wis mung pasrah koordinatore sinden. Ayo sing tukang gereti sinden ki ya sing ngasta bunang kuwi penjane Mas Oki Wijaya hashtag cebrot kuwi. Ayo. Ngawur ora cebrut. Ya sang yang mentrek kuwi. Angger wis oleh bakso iki wis senenge rasa bae. Ha iya. Alhamdulillah ya bengi iki di sengkuyung karo penjerane Mbak Marwiyanti. Oh iya, Siwayanti. Rawuh. Nyengkuyung awake dhewe. Iya ya karang ya anggota kok ya. Gue lawuh wiyaga-wiyaga kuwi ta. Ha iya. Senengane kok kaya ngono. Mbak Saras rawuh, Dik Mega alhamdulillah wis sehat. Iya, Wong ya mong tak pengen meksa sing jeneng darah rendah kuwi iki nek nggo melek wengi saya parah. Ora iya, Saya nglir-nglir lemes ora karu-karuan kaya nengose mudeng ya ya. Iya. Ya dibukani klasik dhisik makmu. Oh iya, karo men bintang tamu ya penjelane Mbah Waloyo karo Mbok Deku Suhin supayane karo enggalo munggah neng panggung beraja ngono
arep dibukani gending apa dhisik. Ya. Sinom-sinom makmu. Ya. Apa ta apa Wasmarandana ya masuk. Ya. Sinom kuwi aku suwe ora tau krungu. Eh, ya. Ya. Bukani celok men diteruske karo Bulia, Butarni dan lain sebagainya. Oh iya. Ya. Nulado laku. Songo. Songo iki. Songo apa enem wis bebas sing arep muni ngarep. Oh iya. Isi ya. Ane dindingane menyuro iki. Iya. Ayo wis sak nyandak-nyandake suarane. Alhamdulillah kula amplope semene. Nuladolaku tamma. Alhamdulillah amplop masuk kabeh. Sama jembar jembar hari ini lamu lamu alhamdulillah ki yo sing jeneng apa ya yo pancen luar biasa para warga perantauan utamane sing bengi ki nyengkuyung acara iki pakmu yo nyawer ora sebaene iki lho. Iya. Meh segegem. Oh iya, ya alhamdulillah muga iso berkahi tumrap sekabehane ya makmu. Iya, mangga. Pancen luar biasa tenan kekompakane para warga. Iya. Para warga yang perantauan yoga ngono wah jan wis anggere wis manunggal dadi siji iki. Apa to sing ora kelakon makmu? Iya. Mbok mbangun omah sedesa nek ora kelakon. Anggere kompak waton kompak tur anggere danane ana yakin kelakon. Wah iya. ya para warga perantauan sing pidalem mapan merantau ana ing Parung iki ya alhamdulillah. Rawuh kabeh, kondur kabeh ning kampung halaman ya melu seneng, melu mangayu bagya makmu. Oh iya. Mangga Bu dipun lajengaken pun oper sampeyan. Oh iya. Mau sing nembang sapa Butarni po kok suarane candu baleni neh kok baleni teruske Butarni neh ngono ayo monggo Butarni
Can butar nih gue yo, pancen prima donane ansor laras. Boh iya. Mbok pilih soporting kok mayang merene ono sing ngeresake. Iya. Nanggap ngono lo, cokean ngono wah nyamleng. Boh iya. Tak tu gue kok gak senengan anu jenengan sing pengen mbak. Iya. Iya. Senengane kau. Nah penggerongku sing sisiku can nakal. Iya. Mangga pun lajengaken Butia sak menika. Oh iya. Gue ngatur ke apa ujube iki mbokmu. Heeh. Mengkari saiki suka-suka mari suka, ora iya. Heeh. Wis diaturi supaya munggah ning panggung wae, tindak panggung. Iya. Jane Mbah Waluyo karo Bu Suhin. Iya. Kowe wis nyenuk ning kono Bu Suhin. Ha iya. Heeh. Ha iya. Heeh. Disepoti Mas Metaraman ki mawon. Tuk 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 tuk. Walah, ngomong ora udan sendale ya ora dicepot. Jan ciloko iki. Ha iya. Bojoku. Tak baksone bojoku. Eh, bakso sing endi to asrene? Baksone bojoku lho. Endi? Lah apa ngasto bakso? Lah aku iki bakul bakso. Oh. Arepa, bakul bakso. Arepa larise ra elok-eloke tetep eling bojoku tak ngengehi. Ha nggih. Ah jenenge setia kok. Kalih nggih, Mbak. Laris. Kalih nggih. Loro. Laris le ninggal yo mung loro. Nggih. Ora payu le ninggal yo mung loro lah ngopo to, Pak Ne? Bareng soki duduh yo kecat-kecat. Iya. Nggih kula nuwun. Iki gawanen se. Apa ya? Iki wonten layang. Lah iya pokoke dang goreng. Kula nuwun, woi. Iki sapa iki sik klambi abang ya? Paina. Oh, Mas Pan. Wah, sembrono. Oh, Paina amet sewu, paningale sipit. Wala nggih. Painoe Painose, keturunan Cina. Iya. Oh, nggih. Nggih. Rambuté ayo kaya Mbah Waluyo iki ora ling ngajari Mbah Waluyo ora ya ora ngene iki. Ya ora. Kula nuwun Mas Paina. Nggih, monggo. Kula nggih kula nuwun padha-padha le wong neneka nang mriki niku santai mawon. Nggih, saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masyarakat semene akeh tumplek blek. Ayo. Wis ditumplek wis diblek. Heeh. Acarane TMKNGN. Temu kangen. Nggih. Ya. Oh disingkat. Ya apa kira ya men ketok. Nah, kira temu enten. Kangen. Iki ya mau ketemu Pak Sriyono. Nggih. Kowe pengusaha berhasil.
Kok nang berhasil to wonten Jakarta, Bogor kok berhasil? Tegese iki sukses to. Oh, ora ngoten berhasil. Nek le pengusaha iki aku ki yo pengusaha. Apa usahane jenengan? Usahane sampean ki apa? Usaha kepiye arep urip ngono. Ayo kuwi wis termasuk pengusaha. Usaha kuwi ya termasuk usaha. Pak sinten, Pak sinten? Pak Sriyanto apa Pak Sriyono? Ayo ngono. Terus wah biayune gapyak. Nangge. Semua anak. Nggih. Pokoke apa-apa di sodor, apa-apa di sodor. Wah, matur nganti bingung aku arep mangan sing jeneng jenang serabi, terus apa krecek. Terus apa niku? Lemper. Heeh. Saking bingungku tak bareng kok. Lengku mangan ki. Jenang, lemper, krecek iki tak dadekke sisi tak pangan langsung. Sing kula gumunke lho. Apa? Bakso semene kok rata iki lho. Penonton semene kok aman bakso kabeh. Oh jane ora. Tekno dereng. Lagi diubengke ayo. Nggih. Nggih, matur nuwun Bapak Ibu. Aturaken kula nuwun, Pak. Nderek Mangayu Bagyo. Akhirnipun wonten acara temu kangen ngantosipun perantau kalian warga sepat mriki. Nggih. Mugi-mugi tansah pinaringan kalih sing sami kala lancar anggenipun makarya pinaringan panjang yuswa. Amin. Sinangkung diringku sing akarya loka. Amin. Wonten perantau anggenipun pados pangupa boga ugi sukses. Amin. Ingkang wonten mriki ugi mekaten. Amin. Pinaringan ayam-ayam toto titik tentrem. Nggih. Donga sing apik-apik. Loh jinawi. Amin. Nggih. Bojoku ya aja meneh kok kowe meneh ngelokke ning kene isih nganggo sandal to. Nggih. Turu wis sepatonan kok. Wah. Ngomong ya sapa lho. Ora ngungkuli jaran. Iya. Padune kok arek ngunake aku jaran to. Lah jaran iki turu lungguh mlayu sepatonan terus. Apa aku tau mengkal sampean? Ya ora. Bena kok lho. Sarono. Lho. Kok sarono ki piye? Ayo ora kudu cedhak to. Cedhak ana kae. Heeh. Diwaos Mbah Nawalane niku titipan. Niki enten Nawala. Nggih. Niki nyuwun prahmen. Apa iki? Apa mbu? Minak jingga. Mugi dados pangelipur. Panglipur ora kok pangelipur. Panglipur saking bos ayam. Oh nggih. Apa iki? Saguh Hidayat. Apa? Oh jih, saking Pak Saguh Hidayat. Nggih. Hidayat apa Hidayat? Nggih. Hidayat. Hidayat. Mugi-mugi sukses selalu. Amin. Nggih. Iki kene yo akeh, Mbak. Mriko nggih kadah. Ki akeh. Badhe pun paus rumiyin menapa kados pundi? Iki jeneng siki sing bagiane jenengan kok sik diwaca bareng-bareng kabeh sik. Mbak ewang ngono aku maca dadi yo sing bagiane jenengan nyeparoe ding. Ngono. Niku padha karo koran kok yo. Nah niki mang jenengan maos niki. Kok ending-ending ta? Ayo sabar kok yo. Tulisane semene ambane. Ndak iki diwaca kok angel banget iki ketekuk-tekuk ngene iki. Ora ana ganjele to. Iki kabeh jenengan asto. Sing iki sik tak pilihane sik, Mbak. Ayo nganggo men pilah kok yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbok bilih kepareng. Oh. Oh. Tadi sampean niku mung tangan kanannya. Oh, Pak Parjo karo Pak Suhar. Lah nggih. Talangke kudu teles ya to, Pak nggih. Ya nek udan lah nek bareng ka yo. Wah. Mboten napa-napa. Mboten napa. Lho malah rak ditambahi meneh. Nggih. Sabar. Nggih. Nggih. Napa kowe koyo kosong lha kosong wae. Engko salah disaki meneh. Niki caping gunung. Iya. Oh. Mboten iki. Oh ya. Oh, percaya. Wah. Ayo genti atas wong nek ning omah yo kaya ngono. Aku wedi. Aku kena was-was. Lah kok wedi ngopo? Wong Pak Lurah Jogo Prayang Mas Cokor Zuhar, Mas Broto. Nyuwun sewu lho. Nggih. Mas Pur. Niki termasuk warga kula. Broto nyuwun sewu. Nggih. Wis do manggungo sing penak. Iki nang dalang sing apik ayo ditonton. Ayo mengkantek esuk. Heeh. Oh,
Kulo ngate kaos regane pira, Bos? 100 oke. Okay. Yusuf ora iso 100 piye? Oh, malah munda. Kurang saka 100. Kurang saking 100 kok. Lah ya wis nggawa iki conto kok. Oh, sampun ngagem apa ya arep rangkep telu lho. Kosek ya, Bos. Karepe njaluk 200. Sesu wae sing aku tak 200 sing dosa wedok. Serku ya. Wong ya ayu. Cilik mendir-mendir kayak mungkin tangane Pak Yusuf mungkin nggak ngalang lagi. Uang watono Pak Lurah yang ini ya. Ojo nih jalan Yusuf nih penal pisan. Lurah seluruh wong edan ya. Soalnya lurah pengen telu. Aku lo man ngedan lo. Lo ya kan ngerti kulo yo ya. Soalnya Sumanto Bambang lagi ini gue jokon jokon lah kan. Sopir kok jokon jokon lah mau sopir. Gah. Gah. Mundak kesuwen. Lanjutan. Bolone sumbang. Lagi nenek-nenek ya kur lenggah parani kaya rak piye. Ora ya pancen semangat, semangat. Semangat. Ki, bagiane jengan ki. Oh nggih. Monggo. Iki mau sampean arep maca rong sida lho. Ayo diwaca kok. Nanti mau. Wah, mau lah keganggu kowe mau. Monggo anggere pas nggon gong ngono le bengok banter. Nyo. Cukup, siapa gue mau? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Limbu, Mbok bileh kepareng kula nyuwun langgam idam sari. Podang kuning. Apa? Sing maca kowe aja takon aku. Mbak Mega engkang nyekar. Oh. Iki saking kula Sukiman. Nggih. Wis. Sukiman ngendi iki, Pak Ne? Ono etan. Kula genti. Nggih, mangke pun pinangkani. Nggih, kula genti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mbak Limbo nderek mangayu bagya mugi PKPP sukses selalu. Nyuwun lagu Tombo Ati. Nggih, matur sembah nuwun. Oh iya. Beres. Beres. Ayo. Sap. Saking Adiasa Putra. Oh, ganggu. Putra Pamungkas. Oke. Putra Pamungkas. Buat lagu Setunggal Caping Gunung, pun jenglengaken. Terus Banyu Langit. Terus Waru Doyong. Nggih. Wis aning pun mboten doyong. Nggih, wis terus Katur Warga Plasan. Nggih. Apa kuwi para kadang sedaya. Kadang sedaya kampung sumangga sami sami sukses. Semoga sukses. Nah, sekarang kowe wis cuntel tulisane. Wah, lagi maca semene iki nganti goro-goro. Ora aku ya oke lho kowe semene. Eh, pokoke iki sukses selalu nggih. Nggih. Dari Ibu Mini apa iki ngendi kuwi? Kagem ibu-ibu kaos ijo sing rewang nyuwun ikan dalam kolam ya mengko iso. Dadak jane. Nggih, mangke dipun pinangkani. Dari Pak Sigit Sugianto Radio Dalam buat keluarga besar Pelasan, salam kemak selalu. Ya, matur sembah nuwun. Heeh. Jenengan genti aku karo tak ngelusi dhuwit. Oh, lha kono sing ngelusi dhuwit awake sing maca, Pak Ni. Nah, aku ngelusi dhuwit iki. Dhewe lha yo. Lha yo banget lha yo. Aduh mongko tulisane padha. Lah nek semene iki ambane jut piye? Aku le mangkel kake tulisane iki munggah medhun iki lho. Lah nek tulisan iki ora munggah medhun kok ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Dan. Waalaikumsalam. Kula anggota Mbuh. Mas Dalovers. Mas Dalovers ya, terus. Setunggal Mbak Sumini saking saking dene monggo. Saking pundi niki? Parung. Saking Jakarta. Parung iki kono Bogor. Pundi? Bogor. Oke. Okay. Lajeng kaping kalih? Rada cepet. Lajeng kaping kalih? Ngono wae. Lajeng kaping kalih? Nggih. Nggih, mboten matur sah kudu njaluk. Malah saya kleru. Iki mripatku ki ora cetha lho, Pak Ne, lha mbok diwaca lho ditulungi lho. Padha nang aku nom. Lha ora kacamata. Kalau bojone ngaku tuh.
Ora maca ora jedak. Aja ngono kuwi to. Wong sampean tekan kene mau ya telat kowe kok ndek. Ora genah bruwet ngene kok. Ora tenan to. Iki sedaya kemawon ingkang peparing wonten mriki. Kula dongaaken mugi-mugi sukses sedaya anggenipun pados pangupa boga. Nyuwun pangapunten rening seratanipun menika panjang dan lama. Weh. Menika namung dipun serampat-serampat kemawon. Heeh, ya. Ingkang ageng pamengkunipun. Dipinangkane digolek sing lagune anu nyantai-nyantai sik. Oh, nggih. Ingkang kados pundi? Kemana Nyedam Sari? Nggih, ha niku dipinangkane riyen. Oh, ya. Heeh. Sinten sing badhe nyekar sing ngene? Nggih, niki leh nipun ten ngajeng Mbah Waluya. Nggih. Kalih kula. Oh, ya. Nyedam Sari. Takku Kang Mas. Ngono kae lho. Rasah bawane kok langsung Nyedam Sari. Ngomong waktu iki layange akeh. Oh nggih, langsung kemawon monggo. Monggo. Gelem ya langsung, ora gelem ya dibawani. Ora iki piye jane nganggo bawa boten? Nganggo ya nganggo benjang. Oh ngagem nggih, Pak Bu nggih. Pamintaku. Bareng bar corona iki bojoku malah suarane saya apik. Ora apa-apa. Iki engko tibake Nyedam Sari. Lah iya apa tibake aja dibanding-bandingke. Atut rentut. Tansah reruntungan ing dilongkas iki arep poso sampean kudu prihatin. Wis, siap aku. Aku iki poso arep ora ana tanggapan kuwi sing jeneng ndrok gula teh beras ku ora usah tuku. Wis diteri tangga teparo. Utah ya utang kok lek mana. Tatan kenggang. Sarambat. Lamun adoh caketing ati. Yen cedak tansah mulat sida asih tuh sing ngendangi urung poso wis prihatin maune lemu saiki dadi kuru kuwi adine oh adine Ayo lagi. Oh, lah kae. Iya, Pak. Jenenge prihatin to? Tak iki. Pindha mimilan mintuna. Hayo bareng Kang Mas hanetepi wajib. Situasi praya. Iki sing sak lembar Setya Tuhu bacutke nyang Nyedam Sari dindangdutke. Kok ora iso? Ora iso. Iso ya. Le bawa ya sida asih kok dadi ya. Aku Kang Setya Setuhu. Wedi. Langit
mukian tok barakaeng witi mabur mas ati kamu iya dipun pinangkan. Malah dobel nyaosi. Enten apa meleh? Pun kata sangat niki. Kata sangat menika. Ana sampeyan gunung wonten Prahmen lah mangke sing sedikane pun tindek monggo. Sing liyane Prahmen kali sampeyan gunung niku napa? Niki nggih wonten lelagon kala wau Banyu Langit Warudaya. Oh nggih. Terus niki wonten Gethuk Caping Gunung. Nggih. Kok gethuk caping gunung pripun to? Gethuk dhewe caping gunung ki ambak. Oh iya. Nggih niki enten mamundutan Wilujeng Dalu Masda. Nggih Wilujeng Dalu. Saking Mas Sutik Jakarta nyuwun jeneng kula ingkang nyekar. Sapa ya bebas muga gari arep milih. Oh iya. Iki jeneng kula ana pamundutan saka Mas Sutik ben dipinangkane karo Mbak-mbak Waranggono. Nah, monggo sampeyan sik dawuh. Iki ana Mbak Saras, ana Mbak Yanti. Iki aku arep milih Mbak Yoga. Oh iya. Iya iki. Lah iki gur mandake. Mbak Saras, Mbak Yanti, ning aku milih Mbak Yoga. Lah ya Mbak Yoga ya ana kok. Ha iya. Oke. Heeh, kersane jumeneng ayo disepoti Mas Kimbol. Oh je. Yo. Menika dipun susuli pamundutan malih Mas Dah. Napa niku? Menika lagunipun Lewong. Oke, mangke keri dhewe Lewong. Iya. Ya niki Mbak Yoga sampun sampeka. Monggo. Oke. Dik Yoga. Yoga. Yoga kok obah wae, mengko nek ngono aku Yoga kok men. Yoga ki olahraga ketenangan. Sanes olahraga. Sanes olahraga memang namanya Dik Yoga. Iya. Aja. Olahraga,
Oh saiki wayangan ngono arep olahraga lho bocah iki kok ya. Oh jalo dicetap. Lah biasane olahraga iki bar wayangan kok ya. Olahraga iki ngapusi barang iki termasuk olahraga. Lah kok napa niku? Lah bela diri to. Kok bela diri nek bela diri iki seni ora olahraga. Ayo nak, napa sing ajeng diaturke? Ayo. Jenang gula. Jenang gula. Minangkan ini pamundutan Jenang Gula PLBR. Jenang Gula PLBR. Dilanggam ke mawon langsung. Ini tuh. Bocah ini orang kagungan putra, orang kagungan garwa, ini demes. Ayo. Lih, saya ngomong siapa. Gak gue luka. Gue kira aku. Gue kira mau ngapus. Ayo, orang ngapus ya tenan kok isi utuh lho. Tenan ge, tenan. Kalau tuntan ge. Urung duwe bojo mak. Mboten ledek ya bojone. Nah, aku wae. Iya. Ayo langsung langgam kemawon, Mbak Yoga. Langsung langgam monggo. Heeh. Beres-beres kaya udan kae. Monggo. Jenengku Sampai jumpa.
terus ngajak mantu jalan ajaman. Wah lah ya kuwi, yogae barang munggah panggung terus sak enenge lemper didak idak. Soalnya adalah kono. Ayo malah nyalah ke piring lho. Terus salah lemper. Monggo nek Mbah Walu yo, cara kagungane Mbah. Lemper ku nang kene. Lah kok baksone iso nang kono. Iki udu bakso kok Le. Lah apa? Latu-latu. Ngawur wae. Iya enggak ditekne. Pamundutan saking Mas Sutik Jakarta iki sampun dipun pinangkani. Nggih, sendikani mugi katampi kinarya panglipur. Amin. Mas Sutik iki jane kremenane Mbak Anggi ning gandeng bengi iki Mbak Anggi ora iso rawuh ya dadi. Oh iya. Iya. Tesih minangkani pamundutan. Wah lah tesih apa ya kek jur arep gara-gara. Ora kok njot kesusui sampean arep nang ndi. Ora ngono. Aku kira monggo tasih minangkani pamundutan. Kidul arep jajan. Apa ya kudu dipinangkani pas limbukan rok ya. Mboten mangkene iki gara-gara tur malah sak kukuting wayang barang iki mengke bojo kula jenenge wangi ya. Mati bar gara-gara barang iki aku nang kene kok. Wis do mulih kabeh aku nang kene. Lah ngopo? Golek turan jenang. Monggo. Ayo loro tangguwi. Aya. Iki menika wonten Caping Gunung okay. Kalian Frahman ing ngikuti badhe pun pinangkani. Wah, ya Frahman iki kaya men. Oh, iya. Menika lakone apa? Apa Frahman kuwi kok njur putus asa ngono kuwi kok. Kok putus asa lho, aku iki putus nomor ora tau kok. Alah, omong sapa wingi bar putus arisan. Nek nah, putus arisan iki sampeyan kuwi ya kudu mangkat ora kok sak kepenake dhewe. Apa aku lek adol kuwi meng 80 kok. Mbok aja diwer-wer malah kaya apa mbok yo sing. Iki lengen dawa apa lengen pendek? Kok gek buntet kabeh iki. Ya ora. Ora. Kowe. Lho sesene Mas Cokro 100 bos ya. Oh, Pak Cokro sik kono dhewe kae to. Oh. Aku ki anggere ketemu Pak Cokro ku ya isin lho. Lah kok isin? Wah, lah mung dhelik-dhelik digoleki kok ndi Mbak Wolo ya mau. Wah. Niki aku anggar cedak iki malah ngungkuli cedak karate. Ya nanti biar dibeli Mbah Walu ya, kudu dituku lho. Rok katanya kan lho. Engko tak tukune separo. Wis kuwi. Aku separo lah nganggo piye? Nek? Oh dite sik nang kono kok. Gelem timbil lho piye? Nggih. Le. Yo. Ayo iki ana fragmen ke diwinangkan isih. Terima kasih. Fragmene minak jingga. Iya. Gelem tenan kok. Anu men dikancane kan ana waeta puyengan ha puyengan. Ayo sapa sing goleki pokoke siji loro telu. Golek sing lemu pas cilik. Waeta puyengan iki sing iso guneman semene iki. Ning ndi? Mbok Dri Saras iki. Iso guneman kabeh sing kerep padu lho. Golek sinten sing kerep padu. Oh, sing kerep padu ya Butarni kae. Oh iya. Iya. Tejale ora mboten duwe jodoh jak padu. Nah iya. Oh tenang. Wis eneng sing arep madoni. Nah iya. Heeh. Ki ana Mbak Saras ana Mbak Yanti pilih sing ndi ya? Nah Yanti wae. Eh ora. Nek sik arep tok pancing terus nyaut terus ya Mbak Saras kuwi. Oh ya Mbak Saras kuwi jane. Lah yo. Iki gampang dipancing. Kene. Aja nglangke gedhang kok ndak mlenyek. Wes kok tak warai. Ola katik.
Lah kadek aneh. Iya. Ayo aja sekali-kali ki dadi ketaprok. Lon. Ketaprok. Ketaprok. Kok muni? Nah iya. Minangkane pamundutan prahmenipun menika Minajigo. Prahmenipun menika radi selikane kok ndak dadi. Oh itu kalian piyungan. Piyungan. Apa lho njur ngangkat tremos. Kono, kok kono. Sing mriki. Wit. Dadi Toto se. Iya. Nuwun para pamirsa, kagung sang putri Sutresna Budaya Jani. Nggih. Ngaturake menika sing dalu sing kepanggihan kaliyan Ketoprak Mataram Sepi Budaya. Wonten dalu menika badhe ngaturake setunggaling ceros kanthi mawa irah-irahan Minak Jingga Gandrung. Dene para paraga iki badhe ngaturake kewajiban wonten ing dalu menika dapukan. Waeta. Ora dapukane napa, Pak? Waiti, anu waeto. Dene sederek Suhan, anu Suhi. Puyengan Cina, sederek Bagas Saras. Mboten angge Bagas. Oh ya, Saras. Saras. Saraswati. Dene Adipati Minak Jingga, Adipati Blambangan. Katindakaken dening sederek Rudi Agus Waluyo. Kok ngono kok Rudi? Ben sakarepku. Suka ngamersani ngantos dumugi titi wanti jam bibar nuwun nuwun monggo. Ayo diajeng rontok ngantos rono kan dhisik. Tobat tobat soto babat diajeng. Pripun? Kethi ampune ra eh basa ra popo. Nyeluke sinten nek karo njenengan? Hin. Lah iki kepiye to? Wae to puyung. Ora apa dine apa mbayune apa sopane to iyu. Kang Mbok. Oh iya, Kang Mbok. Wah, angel toprak iki. Jare arek ngajari kok. Ora sapa du. Siyu. Emote ciut. Wes sombo. Oh iya. Apane? Rotombo. Siu cetut rekata jemblem dayon bapak netul kiem. Dayune sinten iki? Kula lurah kae wae wasis kae kok. Oh iya. Dayon bapak netul kiem. Kula lurah. Iki bayare dobel. Ya nyiter karo ngetrapruk. Toprak. Aku kepengen ketemu karo grawaku yo. Grawak. Karo sinten lurae? Aja dawa-dawa. Ayo sing suwe iki sing dawa kuwi. Waeto ambek puyengan wis suwene 3 taun cuma ndak nang Kadipaten Blumbungan. Blambangan. Heeh, kaya lambene kae. Anu kepengen dadi garwaku nek kok ora gelem ladene karo aku yo kepiye carane supaya gelem ngono yo. Nggih digandrung ngoten lurae. Yo ngadohi yo. Kae sapa sing bengek-bengek anu bengok-bengok ning mburi. Kersanipun menika penonton mboten satipun palu. Diajeng wae to puyengan. Injih non kula. Manuta karo Adipati Minak Jingga. Iki kembiye diajeng kate arep duwe garwa wae kok amit sewu cacat. Cacat nek mlaku kaya ngono iki kepriye ya. Ya iku lho, lha niku lampahipun kemawon pincang ngaten kok. Pincang nggih meng sikile. Liyane normal saja. Mbok cobi kula tuwenane riyen. Kula tilikane lah, pincang kok ngerti ayo. Ya pincang kok ngerti ayo. Aja ngono kuwi. Marai dedek sar sego gudeg eneng pasar manuta karo pon kakang sesuk kae omahmu tak pasangane munyuk ngombe. Lho kok munyuk ngombe? Munyuk ki kerang, ngombe ki mi, pasangi keramik wong ayu. Aja dipasangi keramik. Manuta kae sing bataku omah kampung sesuk kae dimbrukke kepareng matur. Apa wong asu? Ayo. Anggenipun nyepengi wiran menika ampun kenceng-kenceng. Pecah engko. Hus.
Ora. Wong iki wis lentur. Pak Agus sik tinggo ngono. Iki lho maju wae diajeng. Coba nek karo kowe gelem ora. Kene. Yo karo. Kene kula. Aku tak rayu rene. Tolong, tolong jaganen. Kok tak naik sedithik. Tak naik sak sengokan ora apa. Kok sak sengokan. Mula manuto. Ampun duar-duar niku lho. Engko ndak kesripet. Bubule ketok. Kuwi kudu bubuk. Lah niku napa? Gudeg. Lato-latone pecah. Kene kok. Aduh, kaget aku tenanan. Pripun? Kene ora apa-apa di tanganmu. Nah, kene tak cedak kleru ager-ager. Kene wong ayu kene. Mulane manuto karo bojone. Dia to ki. Lah kok iki mlaku kaya ngono ki lho. Anca nek minak jinggo ki sikile ora padha ngono nduk. Midak telek apa piye? Ora. Abahmu kaya mangan roti terus. Iya Kakang Dayo. Kakang Mbok iki kepiye? Katimbang kula namung dados rebutan menawi kula kalian panjenengan kados pundi? Pen-pen aku tripo sing iki ora apa-apa. Iki sing isih ijo, iki wis coklat. Coklat tampan. Kene wonge, iki lengene wis dicekel isik garing. Aku iki gegere wis banyu trok piyap-piyap. Padang apa? Jendipati minak jinggo. Wah, aja kejem-kejem. Gamrikil. Sampeyan iku Mang Manut Dayun. Wah. Engko ndak coklat. Aja banget-banget kowe. Malah saya. Wis sampeyan iku pun mboten disenengi kalih Paito kalih puyeran. Puyengan mbah, puyengan. Iki kudu puyeran. Iki sampo. Kene manut to wong ayu. Kok kleru. Wong loro ora apa-apa kene. Aja kuwatir. Aku ora apa wis tuwa kene. Mangan isih imbah ibu. Aja kuwatir kene. Kuwatir kepanen. Dayung kowe meneng wae. Engko nek wis rampung tak omongi. Aja kepirasane. Hayo. Hayo. Allah. Haneng mati. Arepo sing putri asane wati mana arep piye iki coba rayo lanten kene kene mbak ora sampean sedidi nek tiba. Gak nyotulong nih, nyotulong mang jeret niku. Aku galengan ngetoprak dek neng terminal. Lah terus pundi? Aku lagi gandrung ini, awang edan munggah nutuk beras. Darah nih aku harus seneng tenan. Aku gitu yang aku pengkong aku melayu-melayu. Gandrungnya wurung mergawang edan munggah. Mila menika panjenengan ampun sangat-sangat to. Wong ora gelem kok dipeksa lho. Kok mulane gelem men ora tak peksa. Kepenak-kepenak manut wong ayu. Lah kok ora melu sampe kan mbok iki kepriye to? Nek aku dadi kaya ngene iki piye tenan? Nek kowe pincang aku pincang, nek srimbit iso jeglukan. Manutas penembun ndro asete nyokor kowe ora sah. Rumah sana kula ya ramane to.
kowe rasah cemburu. Nek kepengin kok mboten cemburu. Iya ngaduh. Nek kula niku piye nah? Mangkel keto. Eh, ora kono lek jiwit. Mara ajeng males nek pun. Kowe kok jiwit kowe milih. Aku mau ngene lho. Iya, kowe tak wales. Lah terus ngenteni iki lho. Aku nek males ngono ki ndak dingin-dingin nembung. Hane trokoca. Haling bre. Halendri. Kapan kowe katimbang panjenengan menika mung mlayu rono rene lan malih rayi kula mboten purun. Kula purun menawi dipun pundhut garwa. Nah, ya ngono kuwi. Lah ya ngono kuwi sing tak senengi. Lah nek kowe iki manut karo pun kakak. Lah kula seneng menika yuswa lho. Yuswa menipun panjenengan sampun 80 ngemplek. Ya terus piye wong ayu? Ade lho nek mitung dina. Kandhane ra kathah to. Aja kuwatir. Aku kene duwe ning bangki 150 juta. Aduh matur sembah nuwun lagi nek tabungane akeh men. Kurang tak cicil pisan-pisan. Ana rata kok kene utang. Tato yuta jebule utang. Iki sing jenenge mlaku nawake. Nawake terus putih. Nek yo karepmu. Kok padha mlaku ning mriku lah jare karo Mbak Yu kok. Ya kadang karo kae, kadang karo kowe. Wis gratis lho nek karo Mbak Yu. Apa kowe bayar? Lah nek kowe pilih. Lah kok. Eh, nek bojoke ora bayar. Lah nek karo. Irungmu miji timun. Ingkang miji timun menika untuk. Oh ngono. Mripatmu blarak sempal. Larak sempal menika lembehanipun. Oh no. Untumu gendrewo pinentrang. Menawi gendrewo pinentrang menika tindakipun. Engko karo Mbak Yu wes sik genah wis pengalamane oke. Kula menawi sampun kathah pengalamanipun lho. Aku masing wis pengalaman. Nyolong ya kulino. Lah, aku ndak mung diakali. Aku rong pengalaman lho. Ketoke nyebut-nyebut pur ora apa-apa. Iki anggere mlayu-mlayu iki tak pepet anggere gedhepek ngono kaya kaya pitik kaya ngebrok. Adake kaya pitik. Wis lenggah kene diajeng men arep dikapakke coba. Nganti kok isih iso-iso. Paling yo kok Pak. Nganggo obat. Aja kuwatir. Aku ki duwe haji. Hah? Haji apa? Haji napa? Adi. Treng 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 treng. Napa niku? Apa kuwi? Treng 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 iki sing ora ketok, sing ganteng ganteng ngono wong ayu. Kok kaya ngono ora nek ganteng. Wong kok pun ngertos kok. Ada sarang putranya. Marang sliramu sakloron. Injil. Paribasan yen kowe iki banyu aku telese. Oh. Yen kowe iki geni aku panase. Injil. Yen kowe iki anglo aku carate. Ha iya. Yen kowe jaran aku sing no kok kepaken wong ayu. Mula ora ngono kuwi to eh. Haklop. Abraham.
kawiyengan. Nggih kula sang prabu. Aku ki adipati sing kuwasa ning kadipaten Blambangan. Kula mangga kowe iki wanita sengkeraku. Wis 3 taun kowe cumondhok ning kadipaten. Mongko kowe mangan sedina ping 3. Nek diitung wis entek pirang yuta. Kowe ra gelem karo aku, iso tak tugel gulumu wong. Injih kula badhe matur Sang Prabu. Kepiye? Menika wonten sak kisi ing samudra, menika rak wonten kembang ingkang sae sanget. Kula kepengin dipun petekaken. Menapa panjenengan saged metik kembang menika kula purun kapundhut garwa. Kuwi ngono. Injih sami. Tunggunan ana kene. Sisih mriku niki Sang Prabu. Tak petek kembang yen mau kae wae. Angel mijet kowe ngranti. Ngatas ora ana wong ayu. Alon-alon. Ngatas atas nggih. Ayo do ditinggal wae diajeng. Tinggal lunga wae wis mene ceplok ya wis. Siyo cetut rakat. Wes lan iki. Endi wae to? Loh, terangane ngapisu. Anu ngapusi. Ngapusi ngapisu. Weh, terangane malang anu maling. Besok cerita candhaipun wae to karo punyengan gelem. Nggih. Mboten ngajaripun Bapak Ibu para sutresna. Pengaten petilan ketoprak inggih kanthi mawa ira-iran Naksido Jandru. Petilan cetha lho. Nggih, petilan. Sanes menapa-menapa. Mugi menjang Bapak Ibu kersa mriksani malih kanthi lampan ingkang langkung wes lan ngres gayeng saha muyeng. Menawi panjenengan mboten mirsani, kula yakin panjenengan tentu gelo. Menawi panjenengan mboten gelo, kula sak kanca ingkang gelo. Nggih kan. Ayo ana sing nonton. Nggih menika sampun dipun pinangkani. Nggih mboten menika saking panjenenganipun Bapak Hidayat. Heeh. Jan kepreh. Ha iya terus sinden sing urung ngadeg iki ana. Monggo. Mbak Mega karo Mbak Yanti. Iya. Yeah. Yeah. Dik ya. Iya. Mbak Mega ngatur iki lagu apa? Heeh. Ayo jumeneng sepati Mas Kimpul. Iya, yo. Butuhmu mega saiki wis ketok gedhe. Ya wis pokoke piye iki dasare wis gedhe, kurtene saiki saya gedhe. So tambah umur kok nggih. Saderengipun ngaturaken wilujeng dalu kagem para pandemen ringgit wacucal. Nggih, khususipun Mas Dagalovers. Nggih, sugeng dalu. Menika pas kula sakit nggih tenggen kula. Weh, gani embel-embel. Nggih. Sampeyan aku nyindir to ora? Aku nyindir Mbah Waloyo kuwi lho. Iki apa? Iki mega wingi mriyang sampean rono ora? Wala wong aku lara kuwi ora tilik lho. Balas dendam lho sampean iki. Sing tilik gur sing nyiter iki. Iki. Jenenge setia. Gowo jeruk seprapat kecutu. Pas kula tilik niku jenengan tasih tilem. Wah, ora ngono. Kowe tileke nggon isor bantalan 250 kowe mulai karek 50 lho. Sembrono kula ora dijoli. Kowe sing ra kecut gitu. Nggih. Menika ugi salam-salam ingkang sami meresani live streaming saking Ngunut Mas Erik, Mas Narti, Sugeng Dalu monggo sugeng meresani. Dik Siska juga. Eh, komplit yeah. Saking Ayu Yogyakarta, saking Magelang, saking pundi kemawon. Nggih, matur suwun ugi kagem Pak Sutaryadi wingi sampun transfer nggih kanggo dilingi le loro. Nggih. Oh ya, alhamdulillah. Roro kuwi dadak masang rekening dadi. Lho. Lha niku lak sing gadah perasaan iku lak ngoten niku to, Mbak. Aku ewoh barang iki ora nganggo apa ulem iki tak nae. Aplikasi rekening pokoke harus. Ane sampean iki ya lho. Kene ndek gawe kaya ngono ke caramu ngisi-ngisini. Lah mosok ora teko kok parani iki lho. Parani ono yen aku nyumbang kok aku ora teko parani aku ya ngono kok. Yen aku 50 raket 1000 kon mlebi aku ngono. Iya, lagune apa Dik Mega? Nggih, wau wonten pamundutan Podang Kuning apa? Ayo sering sing seragenan genti sing arang-arang metu iki ditokne pokoke. Nggih.
Wis tresna apa apalah apa to apa. Iya. Sing pelok-pelok kuwi iki men ngademke ati. Wah iya. Niki langsung kemawon apa pripun? Langsung bae. Ning arep apa sih? Pripun? Apa sih sing dilagonke apa dhisik ngono. Nggih pedang kuning niku wae. Oh iya wis. Ora sida sing pelok. Balik meneh. Heeh. Ayo. Yeah.
Matur sembah nuwun pun katur podhang kuning pun dipun aturaken. Iya. Mugi saged dados rono panglipur sedaya warga. Oh iya. Hah? Oh iya. Mbok kuwi Mbah Waluyo kene dalem sak caping gunung. Ya wis yo. Caping gunung kok gek lewung. Sisih mriku tekek lorek. Tekek lorek nggih Pak nggih. Nah ora lorek awas lho. Caping gunung men di apa kuwi jenenge? Men dikancani Mbak Yanti. Monggo, ayo. Teko meneh. Iya. Oh, langge. Oh iya. Oke. Iya. Rasa wedi. Iya. Oke. Okay. Ayo, ayo. Mbak Yanti jumeneng sepati Mas Kimpul. Nek isih sepati lho. Iya. Ayo, Cok, sepati, Cok. Yeah. Sing numpang ora bae, sing ireng ora mantri. Cek-cek nang sarang. Bon, matur nuwun nggih diwiti caping gunung jenengan. Nggih. Awani, heeh. Nggih jenengan mundur. Mas, bar iki le wong Mas. Iya. Oke. Nggih. Nggih, Mas. Iya, heeh. Jaman nom-nomane sampean ben kok ngene iki ora? Luweh. Nemen kok Mbak Waluyo. Iya. Malah luweh jare tarane muni ora ngono. Nah, ngoten niku. Jagongan ki bareng rampung ngono ki aku arep mulih ki ndrasku keri kok dhewe tak. Iya, ya. Diwiwiti bawa. Iya, Mbak Sakro, Pak Broto, Pak Marjo. Iya. Wah, wis do nulis kabeh. Sap. Ayo. Sap antenan. Arep sap apa arep? Ajeng sap nang sap nasional. Saben bengi ya kena. Saben bengi. Ya ora maen dulu. Wong isih enom. Lah nggih. Aku karo mbahmu ki tolong sasi pisan. Mboten. Mboten saben bengi tak ngilangi lake lho. Tolong sasi pisan kuwi ora mesti oke. Iki apa to? Mau arep rene wis genah nopo? Lah napa to, Mbah? Le do rondo lah ora tau. Oh. Nek kula saben bengi lah men aman. Ben rondo kok amben bengi wedok piye ora nggo bancaan uang. Ayo tolong sasi pisan we mak ming sak. Oh iya. Dajimpitane Mbah, nek tolong sasi pisan. Nek tolong sasi pisan ki raukan ora jing. Dajimpitan. Ono umbu. Ayo nyawa. Nyawa. Kompak bayarane. Anggere let suwe ora tanggapan iki kompak banget. Iki job anyar Mas. Job akhir ya. Heeh, dadi ya. Ngoyen. Kowe apa kene? Ayo. Yen memajeng amung karo jenor kuning. Apa to kok tanganmu anggranu kok kaya Mbah sing mare ora kompak ki ngono kowe nek kompak nek njeran nyolot terus ngono kena bareng. Oh menen nek gelem munggah dhuwur sakmene iki. Ah iya, saka kono kuwi. Lompat, lompat, lompat terus sing tidur. Sing sirahe dhisik.
Benjot. Mencapai gunung kowe kok toh ndrasi rak yo. Arah apa-apa wani resiko. Dicoba sik atas. Kembang repet. Apaan cian? Mawur. Mawur. Sungguh. Sapita. Saya le ngawur. Saya kuwi. Eh sing bener kok. Ingon lo pacitan. Heeh, gek engko nang nggon aku mah. Pacitan. Panas. Panas. Pilek. Panas. Panas. Kaya sinden pilek. Mau pilek kedek neng pakem kae apa rong mari? Ampun mari. Nek sinden pilek iki malah saya pinter jarene Mas Ipung. Lha piye? Lah nek sinden pilek. Heeh. Utawa binden. Heeh. Iki malah saya pinter. Pintere ngen apa? Nah, sebutno buah. Huruf ngarep hurufe N telu ae. Nanas, nangka. Kelupuk, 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 kelupuk ora iso. Nanas karo nangka. Nah, nek wong bindeng iso. Apa? Nanas. Nangka. Nomat. Niko tomat. Nek ora iso muni tomat. Panas. Udan. Panas udan. Udan panas. Ngaling-aling. Capeng. Gunung. Surat Juli mbak. Oke. Halo sana sing spoiler. Ketah pakai lorek pak. Iyo saminten numpak sepur, bojone trimo numpak sepeda motor. Kena telat. Dadi wong urip aja seneng takabur, luwe becik yuk sing andhap asor. Percaya nek ngono kuwi mesti akeh sedulure. Tekak lorek ya neng sing jahaluk ya. Ah soalnya tebih-tebih lho sing ngeresake lho. Oh iki ya. Sak karepe pokoke ana pamundutan disendikane. Sendikane. Perkara bendina diaturke mangsa kudu. Ora apa-apa. Ha iya. I minangkane kok. Tekak lorek. Ndrase ireng. Arep wis tuwek. Isih iso ngarit mempeng. Yo isih iso ngarit mempeng lho. Kedawan ning aku iki, Mbak. Bal-balan menang siji ketimbang dolan. Ayo dong ngaji. Ya. Sing rindu nganti nemen iso ketemu sedulur uga temen kabeh rukun ora sampeyan satu sing rawuh anggota dewan tak jaluk tangi esok ora tangi awan gek dang budal cucuk ana gawean mikir ke urime rakyat supaya mapan ana Pak Cokro uga Pak Gotong
ditambah meneh rawuhe lak Bapak Parjo piyayine kabeh bersifat lomo kae mengko kabeh do ngenae waluya ngatos-atos Pak Nek nyuwono ngersane Gusti mugi tansah pinaringan kalis Basuki tansah sinangkung dening Gusti Kang Maha Suci umure dawa tur lancar lak golek rejeki amin katur wonten ngarsanipun lak pamirsa tak dongake kabeh slamet wedodo dedungono ngarsane Gusti Kang Maha Kuwasa muga pinaringan kalis ing sambekol mongko acarane lak wayangan iki kelebu nguri-uri kabudayan sing ping pitu yenno kanggo hiburan dene sing empat telu tatanan uga tuntunan sing ngiringi iki lak para wiyaga kudu dhisik ora kena kerile teko sopan santun yakin mesti padha dijaga nyelingi sing digelar iki dulur budaya Jawa. Sampean iki yo senengane menusuk perasaan. Lah ngopo? Jenengan wae ora ngendika anggota dewan. Ngopo kok tekan nggon walu yo bareng? Lah yo kae dipresani ana Pak Broto, ana Pak Arjo. Piyayine kabeh duwe watak lomo. Aja kuwatir kae kok nek mulih mati kabeh nyangoni walu yo. Lah kurang kepiye? Lah iki lho wis disaran. Ngatos-atos Pak Nek pun ngoten niku kedah. Kedah. Dadi tagih yakin. Iki ana rawuhe lak Pak Lurah. Ngarahke rakyat mesti lurus dan terarah karo masyarakat gede cilik mesti ramah tamah. Contone lurah kene desane kemari Pak. Iya, amin. Nek sing abot pancen dadi Pak Polisi nyambut gawe kae ora kenal lawan bengi karo masyarakat yakin mesti kabeh mengayomi nguyak-uyak penjahat karo wong sing padha judi. Ana meneh mau tak lempak tentara. Oh nggih rawuh. Badan sehat aku kuat manggul senjata rela pisah anak dulur dengan keluarga semua demi membela nusa dan bangsa. Kabeh iku wis ana kowe kok jenengan kok wedi to, Pak? Aku anggar kayak ngomong tratap. Kaya ketemu bale dawa. Bala dewa. Anu bala dewa. Sing cetha bala. Bala dewa. Bala dewa. Apa? Bale dawa. Jenenge wong wedi ya. Lah wong wedi ya sak uni-unine. Aku mau ketemu Pak Sriyono. Oh, Pak Sriyono? Kayak juragan. Sing apa-apa ana mengkono juragan sayuran neka warna kandhane mulo ora mung kalian uripe saiki mulya Pak Suyono mulo mau wis maringi Mbah Walu ya apa ya iki engko nek kidungan kok parikan iki mengko isih tekan goro-goro isih tekan goro-goro mbok jane anu anu nggih nggih ora apa-apa Mas dadi kadang-kadang ya basa kadang-kadang ora ora masalah. Lah ho ho, anu yo. Anu. Monggo. Ya. Nantian. Latan. Sa. Sarata. Amin.
Sampun dipun sendikani, dalu niki nek kedawa-dawale kegojekan mboten sae. Nggih. Nek kekurangan ya ora apik. Iya. Kula tak teruske lakon riyin kangge pamungkasing gendhing menika wonten lewung all artis. Iya. Dadi kabeh sinden ngadeg. Wah ya. Heeh. Ora usah linggo salah ya. Ha iya. Dilangsungke mawon Mas Kimpul. Monggo. Iya. Arep jadelke apa arep seraginan manut? Kroncong mawon. Wah iya. Iya. Lewung kok keroncong. Ayo. Yo. Woi. Kula mangke nganti goro-goro malih. Oh, ngantos to. Oh ya, siap. Oh. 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 Usah, ya, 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 ya
Mas. Krasa urung, nek urung krasa tempone di iya. Dituthuk. Di butuh-butuh. Iya. Suarones. Kini wis siap-siap. Wis dadi ula kabeh cosplay. Wis dis ngonokne kok kare ngecakne. Ha iya. Terangane wis tak nganggo mad. Heeh. Ayo men suwe ayo. Ha iya. Suwe gotongane.
matur sembah nuwun ya. Sedaya lagu dereng sedaya urung kabeh sing disendikani ya makmu. Ha iya. Wis ana wektu mengko goro-goro. Iya. Panjenengane Mbah Waloyo karo Mbok Suwin ya isih ana isih tekan mengko goro-goro. Ora iya. Heeh. Nggo ngregengke suwasana panggung. Lah iya pancen kudu ngono. Wah iya. Ayo neruske lakon. Iya, ayo tak dereake. Iya.